mireng mas ijing mireng disanding kewara hutan kaya ngene rasane tempe iwak urang mas dibumbu rawon ra kaya ngene yo mas rak rekasane kaya wayang mas digawe lakon ijing miring yo mas ijing miring miring pojok anti sanding jebel etok-etokan mane man jae mas sakale sapa sing duwe ayo mas ijing mireng tanggung bani cedhak rawani Iki mau semangan ning kene ndak ya sapa lek. Alah, kok ngomong nyuwok ndase tok iki lho. Ayo rene. Gawe kok iso dalam. Ora. Ngomong ndak sapa lek, Cak? Sinten sing muni wong entek? Saya tak ngomong, Jek. Ana wong ora ana suarane kok. Yuk, do tangi, Jek. Ini. Lho sampeyan ora gelem tangi tak jeroti lho, kok. Kok saya aku agar wong kok mbok jeroti iki lho. Lah wong delok ketoprak datang-atang ngono kok rasane kok hawane kudu tak jeroti ae lho, Cah. Lah ayo lempane lebu kok tak dungengi kowe leh yo. Kok iso lebu kok kepinuke ngono ngambek tipasan. Ngene iki lho lah jobok ning kene. Sesuk awan jam 2 nek jobok ning kono tak bayari. Lambe. Kenapa? Ya ora karawat dadi rak-rak motor apa piye kok. Wis ora ana tontonan mbok kon buk ning kono. Alhamdulillah, Mas. Iyalah, Dek, wis piye-piye ora ketang disambi do turun. Iki lho, Dek, sing kono blundung malah semono gedene iki lho, Dek. Apa leh? Iki lho malah gawe wedene ngono iku ndang aboh kabeh ngono lho, Cak. Aboh piye iku tare wong lemu ya ngono kuwi lho kok iso posture iki lemu. Lho lemu lho iku. Rumah sama apa? Ya tak kira aboh kabeh. Aboh gundulmu enak lho Mas nek bojo lemu. Alah. Enake nggon piye ndek bojo lemu? Irit. Lho kok iso irit? Ora usah tuku kasur. Angger mbok tumpak wis empuk ora pakat. Kowe ndek bojo lemu nek ning kene ya ora ngarah muni piye? Kena nggo kasur. Lah nek banjir. Lho Nek banjir nek malah jos. lah kok iso jos? Dadi pelampung. Lu malah ngambang ngono mpane ya. Ora malah kerem. Ora iso wong lemu kok iso. Alhamdulillah. Iya, Dek. Iki acarane warga masyarakat Gilis. setahun sepisan nganakno sedekah bumi, Nggih. nekakno ketoprak kaliori direwangi melekan. Wah, wajan aku seneng tenan. Oh, ora seneng iki piye? Ning aku kok gumun. Gumonem. Lagi 15 menit sing kepungkur. Iki mau ketoke bek kok. Saiki kok wis entek. Lah mbah aku dhewe dek yo ngene iku Dik. Ning aku mau gumun. Gumonem. Warga masyarakat mriki antusiase jos. Jos. Mau ana bapak aparat keamanan teko kabeh. Heeh. Pak Sulipi. Apa? Sapa? Pak Sulipi. Pak Sulipi. Iya. Sulipi pilih. Polisi. Lah iya polisi. Ki mumune gak ngono. Lah aku ngene piye? Sulipi. Kleru kowe. Bener. Polisi. Ya wis sing waras ngalah. Lah aku barani kentir. Aku gak ngarani ke rumangsa nderan lah. Kowe kentir ta ora? Ora, Dik. Ora kok ngamuk. Lah kowe kira-kira nek aku kentir tenan jak kowe kancane wong kentir. Lah kok iso? Lah aku kena mbok kancani ngene kok.
Sing ngancane aku kowe kok. Semetu lah aku sik. Iya no. Mau bapak polisi rawuh. Bapak saking TNI rawuh. Rawuh. Nang aku rada susah. Susam. Pak TNI ambek Pak polisi malah ora pati adil. Lah kok ora adil? Tenan ora adil aku roh dhewe kok. Lho kok iso ora adil? Nek mau ning kono napa? Tak ono tukaran. Ya to dipisah. Iya. Lho iki mau ndek sore jam 10 nek kan wong tukaran peran-peran kok ora dipisah. Ning ndi? Ning ndur panggung mau. Lah sing ning kene Dipisah. ning kene malah dimbarno. Dumbarno. Ancen bangetan ora dipisah ndek mang bendang bar ketoprake ketna. Kok ndang bar iku? Lah jeneng perangan ketoprak kok mbok kon misah iku rumangsam. Lho rumah sama ora sakake piye? Ora sakake ngono. Sakake ya kudune awak dhewe wong loro iki. Lah kok sakake Alah wong dadi wong lanang dadi dagelan metu. Anu dhisik aku kepengin nyalon dadi mban. Lho sik kowe lanang kok nyalon dadi mban. Makane iku aku gak dadi wong lanang asline. Lah kok wegah dadi wong lanang Anu dadi wong wedok lho iki malu Dik buktine Dik. Dadi wong wedok malah bareng metu bres. Pirang-pirang sing nonton Dik. Sing nonton iki pirang-pirang. Lah terus nuwun sewu lho. Heeh. Wong lanang ambek wong wedok. Iya. Nek perkara sing nonton akeh wong wedok. Heeh. Nek mergawe kan untuk dhuwit kan gampang wong lanang. Sing ngomong gampang wong lanang sapa? Iki gampang wong wedok Dik asline. Ingsun. Lambe. Aja nek muni ingsan. Lho, saiki- Gampang wong wedok daripada wong lanang. Wong lanang ki rusak. Rasa apane? Bojak ning segara golek iwak ya siap. Alah. Nguli batu siap. Alah paling terus sedina 150 mentok Dik. Wong lanang. Lah wong wedok iki apa? Alah kowe wong wedok iki mang lho bukti nyata lho Dik iki. Apa? Ban-banan metu iki mang. Heeh. Kowe sing ning pojok kene mang sapa Dik? Malika lho ning kene. Ya. Modal mok ngene bokong dingene etek. Atek dhuwit pirang-pirang atusan ewon ketan ewon iki mang. Modal bakang dibak nengen iku Iya. di total kutu 50 kecekel iki. Alah iki mang kecekel iku tandiani. Malah dibuak nengen. Lah iya. Lah ngiwa iku kali ya. Wah, lah kali apane? Mang lho undus ning kene nyanyi karo rungokno tak delok kok kono. Mas ngene iki bokong diguak ngiwa ngene iki. Ya. Ya padha ae dhuwit kok ngisor direwangi sing lanang-lanang jembubel mok modal bokong ngene tok etek-etek guak ngiwa. Ketoke nguntut barang Dik. Lah iya, Keren andane. kono suarane. Iwa untuk dhuwit tengen untuk Lho dhuwit. iku wong wedok, Dik. Mengguri ra untuk dhuwit. Alah mengguri apane ki mang sing mengguri malah kiwa tengen gembrubul lho njaluki lagu. Wis sembarang dengah nyawer pirang-pirang kandhani. Entuk ya. Mengarep ah. Mengarep ora untuk dhuwit. Sing ngomong sapa? Wong wedok angger gelem buak mengarep ngene iki. Heeh. Tanggaku iku buak ngene iki lho, Dik. Ya. Ngene, gelange gowedi. Entuk omah tanah, entuk mobil apik. Masa iya? Kandhane kok. Wong wedok ngene, Wong wedok angger gelem ngene. Iku entuk pirang-pirang dhuwit. wong lanang Apa nek? Sing ngomong sapa lanang kok entuk dhuwit pirang-pirang ora ana. lah wong wedok entuk masa wong lanang. Alah wong lanang bokong dibuak nengen. Heeh. Lho iki mang lho. Buktine joget buak nengen nyenggol kancane jotos-jotosan. Malah benjut lho. Ya aja buak nengen. Lah buak ngiwa. Ya. Lah malah kelangan dhuwit do nyawer iki mang. Iki wong lanang, Dik. Mengguri gak? Malah mengguri malah jongkrokno kancane nyosot cangkeme ndomble kaya lambim. Kawan lahir kan. Kandhani. Mengarep Lah mengarep kowe ra roh. apa? Elke ra eling. Apa? Di kanane kowe mbok buak mengarep kene malah entek 350. Katang atus. Malah buak Aku dhuwit. enek-enek Kalah lho basa. kandhani kok. Aja ngono. Saiki lanang ambek wedok aja ngono. Saiki lanang ambek wedok ki ra ono bedane. Nah. Ana sing jeneng gender. Iya. Ya ta. Saiki lanang ambek wong wedok iki berdiri sama tinggi rendah. Gaya mate Loh. jarai model ngono. Saiki contoh, zaman cilikamu, budak lanang tok. Heeh. Nyatane saiki guru wedok akeh. Ya ta ora? Iya, Dik. Polisi zaman dhisik Polisi lanang-lanang tok. Saiki ya ana polisi Ana wedok. polban. Jenenge polban. Ya iku kesetaraan gender. Mane wong lanang ambek wong wedok kudune gambling dadi siji. Ah, aja Dik nek dadi siji wong lanang karo wong wedok. Wong lanang ambek wedok gak dadi siji kok Malah carane iki apa? wong lanang karo wedok dadi siji, Dik. Heeh. Malah dadi telu. Kok dadi telu iku? Wong lanang karo wedok dadi siji, Dik. Heeh. Terus dadine telu. Lho maksudmu ki piye? Lho, kandhane kok Lanang ambek wedok dadi siji. dadi siji. Kok iso dadi telu? Lah iso dadi telu. Ya kok iso? Langsung Dadi apa? hamil. Alah, kok iso sing mbok rembug kok sing ora-ora. Ning aku gumun ya, Mas. Piye, Dik?
warga masyarakat mriki lho. Heeh. Ora Pak, sumpah ora aku Pak. Niki lek Pak cekel sisan Pak ora Pak. Oga Pak. Matur nuwun kagem jajaran tim keamanan saking Polsek, nggih saking Koramil matur suwun. Jenengan adil Pak, adil. Aja nek ngono, awake dhewe dirawuhke ning kene nganggo paring panglipur. Awake dhewe ya ora mung loro tok. Karo sapa? Yalah gombloh iku ah. Aku gumun semangat ning kene ndak sapa nek Cak. Mbok kok kecer kabeh ngene. Ora dioso mangan, gak iso mangan tak warai mangan. Piye? Gombloh iki ning ndi wonge? Mbah, nawa ndara mancing piye? Ning ora mancing iwak. Mancing perkara nanduk niku. Gambangane teko. Gambangan model ngene ora wedoke agung budaya metu kabeh. Lho, wong sagung budaya iku sing paling barek iki gombloh. Kowe ku ora roh pahami paling barek wong sagung budaya. Mosok iki. Lho. Lah kok Kowe ora ngerti sing tenanan yo. Kowe iki ora roh nek aku iki barepol. Ora trimo wong sak desa rong desa. Sak pinggir kali jero kali yo ketok barek dhewe. Musahno iwak tetet, musahno iwak lundu paling barek dhewe ndekne. Ngene iki mau aku sore seneng atiku. Iya. Wong ngene iki mau yo lepas. Iya. Ning alhamdulillah aku sore mau jajan. Iku di warung pinggir kali, jebule warung kene iki murah-murah. Walah yo percaya. Aku yo gumun. Jajan sego iwak pitik karo esku mok 20.000. Lho ngono kuwi ijeh segane ora diitung le. Ora murahe pol iki. Iya. Pak, kowe mangan sego pitik karo es, sego iwak pitik es 20.000. Banget murahe. Lho segane ijeh ora diitung. Sego ki kudune 5.000 dhewe lho Pak. Nyatane ora diitung kok le. Lah kok ora diitung? Sego ki wah kudune ditambah bakule kok murah men nak. Lah yo murahe pol aku mau jajan ning gone kono iwak pitik sego karo es ku 20.000. Lho ora murah piye? Murah. Segane ijeh ora diitung. Lah kok ora diitung? Lah mbok ngitung segane ra sayah piye bakule? Eleh plesetan jebule sego kok kon ngitung siji-siji. Lah iki aku mah ngomongku piye? Oh, alah jebulnya. Setan mata ajeng. Kowe iki wong mulane dirungokno aku ngomong piye? Mangan sego. Segone ora diitung. Es 20.000. Segane ora diitung apa ora murah lho. Ning aku dibodoni padha ae. Lah perkara. Tak jajan ning kono mang. Heeh. Ngamuk aku banget. Lah perkarane piye? Aku tuku tahu ning kono. Lah tuku tahu kok ngamuk lah apa? Lah ngamuk aku. Lah perkarane wong Aku tuku tahu ning kono. Aku takon. Bu, niki tahune pinten? Lah terus 2003, Mas. murah lho iki. Murah tamu. Kok murah piye lah? Lha iku murah iku iso. Ape gawe wong keracunan, ape gawe wong mendem. Lah kok iso? Lah tak takoni iki mang. Bu, tahune pinten iki? Anu, Mas 2003. 2003 kok ora murah. Tak onen-oneni bakule. Lah kok iso boneni? Lah iki taun piro? Iki 2026. Lah iya. Tahun 2026, tahu 2003 kok didol tahun 2026 apa ora ape ngracuni wong. Goblok. Goblok kowe iki. Lah kok barang goblok? Maksude ngene lho, Mas. Tuku tahu 2003 iki ora 2000 iki taune. Entuk 3. 2000. Entuk 3. Lah sing tuku kowe apa aku? Kowe. Lah ya nek kowe ngeyel. Iki piye? Wong bakule muni 2003 wong iki tahun 2026 kok. Kebangetan yo bakule muni kok ngono. Jane iku 2000 entuk 3. Apa 2003 didol saiki? Lah munine ora 2000 entuk 3 Mas ora ngono. Munine 2003 kok. Pedak dhewe kerep bakul lah. Aku susah. Lah kok iso susah lah apa? Gak rasa dulurku lanang iso ana genep seminggu ora mulai. Lho sapa? Iku Mas Bambang Irawanto, cobane rawan ke lho. Heeh. Delala tak goleki ora ketemu, tak telepon gak diangkat, tak SMS gak dibales. Lah, Aku mau petuk tulisan gede ning pinggir dalan Juwono. pikiratan kono. Heeh. Tulisane piye? Tulisane hati-hati rawan kecelakaan. Tak goleki kok iso ora ono kecelakaan ndak ning dia ora ngono lah. Ngono aku ora pate ora. Iku ora mergo rawan kecelakaan, rawan dulurem ki gak, Dik. Maksudnya Iku peraturan rambu-rambu lalu lintas himbauan bahwasanya di situ rawan kecelakaan. ora. Lho kok ora piye? Tulisannya gak ono himbauan, gak ono daerah situ ngono kok. Lah piye? Tulisannya kok hati-hati rawan kecelakaan ngono tok kok. Lah iya. Baterku Mas rawan ndak. Weh, ketokane rawan kecelakaan iku mau bareng mondol. Berarti iki arwahe mondol wong nilar ninggal iki mang rawan.
maksudnya rawan kecelakaan iku nggone kecelakaan kon sing ati-ati. Lah iya. Ning gone ratan saiki akeh motor sing Akeh motor, Dik. Apa jenenge? Pokoke didongakno piyai-piyai kene do seger kewarasan. Ayo Dik, do anu ae Dik. Do nembang-nembange sing kepinu. Nembang Maringi Panglipur kanggo warga mriki. mau dangdut wis sesore utuh. Campur sari yo sesore utuh. Sesore utuh. Nganti iki mau wengi yo campur sari dangdut nganti direwangi keplekan. Mulane diwenehi iki dagelan metu ku apike diwenehi ben ora keplekan. Nek ora keplekan diwenehi dadunan ae. Lah kok iso? Lah daripada keplekan gak ono dadunan. Kok iso? Keplekan. Lho masa keplekan main kartu piye? Lah apa? Mau lho tukaran jotosan. Gelutan gak iku mang ora gelutan kancane dhewe kok. ngaturke Wilujeng Rawuh ugi matur nuwun dumateng Kadang Pandemen Agung Budaya ingkang saking tlatah Kudus wah Mas Kartono. Mas Kartono. Mas Kartono iya. Wah Mas Kartono nyuwun napa wau? Supen aku. Kasunyatan. Iku selalu hadir. Mas Mas Kartono itu selalu hadir di mana tempat sing penting cedak tetep ketok. Diaturi sik kok Mas Anu, Kartono. ya anu karo ngenteni Mas Win. Diaturi ngangge gamelan riyen, Pak. Tak jajal ngimpi, Pak, kula, Pak. Mosok wong turu kok wis ngimpi. Ora masalah, ancen kudune saiki wong akeh dimpek. Ayo mbene keduren cedhak lara. Ora. Ayo Alon-alon iki mang dibar-barbutan sewengi utuh. Lah iya jenenge ketoprak iki kudu lengkap apa kabeh kudu ana. Lagon dangdut campur sari ana tayuban ya ora ngetang sethithik kudu ana. Toprak iki jangkep 4L. Pak Toh, 4L 5L. apa iku? Maksude Lakon, lagon, lucon gitu. Sing paling penting nomor 4. sing nomor 4 pentingnya piye? Lancar. Ono penting neh. Apa? Nomor 5. Nomor 5 apa? Kudu lunas. Ana pentingnya, Dik. Apa? Ya lho kursin. Lali. Lali. Lah iya nek lunas kan lali utange, barang dhewe ngaretang nyaur-nyaur. Ayo. Mas, kula nyuwun ting-tinganipun tak. Lho sampun wonten Mas Win. Ya, karek kowe wae sing bisa. Iya ah. Diaturi ngimpi wing wis kadung diparingi ting-tingan. Kagem sedaya mawon Kang tasih wonten mriki. Ngambara ing awang-awang anglangut bebasan tanpa tepi. Ayo adik Sitian dik. Nara baseng meko mendo Jebule suarane Pak Ami ya apik. durung Mas Ambi Ngono kok ora gelem dadi PK lho. Ngono kok ora gelem dadi PK lho. Ora dadi PK sing ape putono sapa? paling sing wong mendem-mendem teknik daya buta sing model kaya kowe. Paling kursen mendem iku. Ayo. Ngiter ngiberi jagat ul kowe iku ngopo sih? Iya. Haus dalah. Wulandara. Wulan iki bojone Toples. Mosok Ngulando. Wulan iki bojone Toples. ora ya aku iki. Ah. Ngulandara. Ngambara nggahi. Monggo ya Bapak. Rondo. Alah. Yo paling
enak iku, aku lah yo pengen. Munggah ya apa kok iso. Iki lah apa lah kok iso. Kok potrek lho iso anut-anut ae lho. Aku iki nembang wis kudu Lurah tanpa rakyat utare Bobi. Ditutupno. Tatungkul ngumbarga gasan sak temaki nawa ngimpi apik apik Sripan pancake cepet ya lomo. Kunjuk atur dumateng para kadang ingkang tasih mirsani. Sinambi leyeh-leyeh sing turun ben mesisan leh tanek.
teras tunggal langgaman, Langgaman. Iki diwene sepisan tayuban iki mau pasunan saka dulur-dulur piye? Nuwun sewu ya. Heeh. Iki awak dhewe duwe kewajiban sing urung rampung. Apa? Lho, duwe kewajiban sing urung rampung ngono. darane awak dhewe. Lah nek ngono aku ya karyanut. Lah, ngono. Lah terus piye? Yo bareng-bareng. Bareng-bareng ngono wae. Lah Ngono wis ya, ngono. ayo ae.